ya mengku jalan pamuji utama tumrap marang kowe. Inggih juragane. Kula tampi tangan kula kalih. Kula pundi wonten ing embun-embun. Kula petelaken wonten ing pranaja mebet dhateng pangkon. Mugi dadosaken kekiyatan kula saklaminipun kula dados bebahu sampeyan juragane. Ayo kuwi kowe bebahu sing tansah tak tresnani. Dadi sak mangsa-mangsa kowe ngadeg kudu bekti marang aku. Jaya. Arjo, ya toh. Kowe piye lah nyambut gawe? Sedaya pegawai kula sampun kula tindakaken ingkang wetan menika dipun tampi Walajo. Ingkang kula tampi kata. Ingkang lan tampi pangkon sedaya sampun sae. Pe. Nek ora kaya sing ngono kae lho. Lah wong nandur kono kae elek banget. Mergo apa? Ada menika agenipun ngirabuk kirang ingkang menika. Kurang. Nek ngono lah wong nek rabu kok catet. Boten bisa deane nek nggih pinter-pinter nggon. Ayo tak iso iya. Tandurane iso lemu ning rabu aja ngate akeh-akeh. Boten niku nggih boten saged juragan. Ayo kok nganggo cara. Iya kan? Saya. Astunipun nika leres aturipun Ki Naya menika. Awit sedaya taneman menawi kirang rabunipun boten saged subur. Nanging menawi kathah rabunipun subur makmur ngasalaken kathah. Ning saking ngendikane jenengan jagane rabu sakika nggokno 2 hektar niku mangke ajeng lemu kepriye. Ayo carane piye? Bebaumu do kaya ngono kuwi lho kok. Nek sing aneh iki sampean kok, Pak. Kok aneh? Nek rabuk men sak wadah itu alas pirang-pirang bot iku lak jalan motor. Sampeyan gawe lemu, ning rabuke ora wani ngopek. Ayo piye carane? Piye carane supaya iso lemu ki nganggo cara mau nandur kok wae. Dadi pemetune ora ono. Carane iki rabuk, nek rabuke kandur iki tandurane apik, Pak. Tau ngaruhan. Sampeyan Jagane Piye? kula tak matur. Ing ngajeng kula matur menawi rabuk kathah tanggane subur. Ning nek sedaya niku dikurangi ajeng asilipun nggih saged kirang. ya kuwi bener. Wedalipun kados ngaten nika. Lajeng panjenengan kados pundi? Ora tak goblok berbicara. Enggak goblok. Tidak. Sampeyan pinter-pinter, Pak. Loh, aku jaman semono nandur padi tanpa tak nampuk iso lemu. Terus dinapake niku. Loh. Ayo nganggo cara liya to. Kowe nganggo cara liya iso kowe iki. Zaman iki zaman saat itu sing marai lepas bulan itu dirapur. Nek jaman aku biyen aku digawake wong. Woi, men digawake wong kok iso lemu kok. Aku ora gunake rambut iki sithik. Saiki aja karo kan. Digawake wong. Ya, Digawake wong. ayo. Nek rambut iki sithik wae. Jadine tunggane iki nganggo rabuk. Saka kebon-kebon kuwi malu apik. Tur berhasil dipangan enak. Domeke padha mung Pak. Juragane kan. piye? Kula tak matur. Wong urip niku sing bener kepripun. Niki
Bebau-bebau sampun sami nyambut damel. Estu anggenipun makarya. Ngrabuk nggih estu. Ningking nopo tesih difaidu. Kowe iki nek ora tak paido ya lha nyambut gawe sak karepmu dhewe. Luwe kowe mbokne. Kok kula disalahke pripun? Kowe iki nek ngirim bebau kok aja enak-enakan. Sampeyan iki kok ya kebangetan kok, Pak. Wong nyambut gawe niku poso lho, Pak. Tenawan niku kepanasan. Terus mangane mboten enak. Nggih mesake to. Wong loro kuwi ning kene iki nyambut gawe dipakani do seneng kok. Kok dipakani wis seneng kok. Piye? Duwe ajeng dhewe nopo? Minta sampeyan ajeng dhewe nopo? Ayo diklungkuk, Bre. Lho, aku iso sugih kaya ngene iki lho. Mergo aku centil kok. Mergo aku centil. Pak, tak kandhani. Piye? Nyawa niku megaduan. Pangkat derajat niku mung sampiran. Bondo donya niku ya mung titipan sampeyan iki kok. Dene kowe iki ngerti wing bondo titipan kok adinaneke wong ale bukti. Lah niku ngendikane juragane putri leres Kak juragane. ya bener to lek. Nggih leres. Oh dasare kowe kira bojoku tidak jempol Manggeri. Lho, juragane kula tak matur. apa? Kula panjenengan bisa wonten ing alam praja menika paribasan ning mampir ngombe. Dene ngerti nek mampir ngombe. Manuk ubenging cakra manggilingan. Kepara nang dhuwur, kepara nang ngisor. Mula aja dumeh lamun lagi duwe panguwasa. Aja dumeh lamun lagi sugih. Ngerti marang sepadha-padha, nulunga marang sok sapa. Jadi wong iso nang dhuwur iso nang ngisor. Aku mah kok nang ngisor. Apa ya nang dhuwur? Mungkin niku jenenge sampeyan ra genteng. Apa ya pilih nang dhuwur to? Kula nggih sok gah kesel kok. Kula nggih sok gah. Kok gak? Lah iso ngarepani nek gak. Juragane kakung. Kula wau pun matur. Menawi manut ubenging cakra manggilingan. Ubeng menika terkadang wonten inggil, kala mangsa wonten ngandhap. Dados menungsa menika mboten saged mawahi kodratipun ingkang Lah maha. niku leres Pak. Anak lah menyambut gawe kaya kowe iki ora bakal ning dhuwur kok. Kala Aku mesti nang ngisor terus kok. Arep piye? Aku iki sakjane mung larat terus, ora kaya aku lho. Pak, aku sok ngaten niku. Wong iki mboten ajeng lho, Pak. Nggih leres. Kita ngertos sampeyan sesuk dadi wong ora duwe terus ajeng pripun ngono. Pak nggih njaluk tulung ngaten duwe to. Ora, aku ora arep njaluk tulung kok. Aku arep urip dhewe. Ajeng urip dhewe. Ah iya to. Sesuk nek mati ajeng diuruti bondo. Iya nek mati. Juragane mangsa. Napa? Kula tak nyuwun prisa. Kodrat kalian iradat menika dhuwur pundi? Lah sing ngerti iki kowe kok dadi takon? Kula niku nyuwun prisa sampeyan. Rene sampeyan niku wis biaya sepuh jejering tenagane akeh. Ayo ngono kuwi menggari sing ngarani kok. Ngono kuwi menggari sing ngarani kok. Kodrat kalih iradat niku bisa dhuwur kodrate bisa dhuwur iradat. Ayo mek anake sono menggari ning ngarani saben wong iki beda-beda. Sebab kayu gede niku iso dadi dandanan menawa diiradat dening menungsa. Nanging kodrate sing kuwasa boten saged kita mawahi. Abang. Ah iya. Bener kuwi kok. Paham to, Pak? Kan nggih paham ngoten niku. Tapi ya. Tapi sebenarnya lak nggih paham to. Kodrate sing kuwasa niku rajeg dadi sampeyan iso ngene saiki iso ngene sesuk lho karep. Kula ngeten. Onten tetemban girilusi jalma tangken ira. Aja nyepelekke marang liyan senajan to ki wong ora duwe, senajan to ki wong ora bejanji. Dadi kowe nek tak sepelekke ra trimo to kowe. Kula niku trima-trima mawon. Niku watake sampeyan iki. Aku iki dirajake kowe karo semangke ya. Ampun ngoten niku. Napa? Mboten sae Pak ngoten niku. Pak mboten iso ditiru anak putu lho Pak. Ayo ben ora ditiru anak. Kok ketoke pinggirane awake dhewe iki ora penak.
Lah yo sepisane gripek pindhone dhewe iki ning kene wis ngene iki. Ning kene iki tak bakani. Tak nai udut, tak nai warna-warna nyambut gawe klecekan ngono kuwi lho. Hanya ada nyambut gawe akal apa njaluk bayar gede njaluk pangan sing enak. Paling bucin. Pak, terus sinten nek mboten kuwi yo kalih. Iki yo. Ayo kowe nak Nyambut gawe mboten iki yo gelem nek sampean ngoten, Pak. ora gelem nek benar nyambut gawe. Golek wong-wong kakang golek neraka iki cari gampang. Nek ngoten sampean wis ora seneng kalih kula-kula iki. Ora seneng sapa Sampeyan. Ya aku iki kaya sowan. nek sing ora seneng lunga. Nah, nggih. Ayo apa mau? Kene iki sing duwe sapa ya? Dadi kowe ngundung aku. Ayo kowe ra seneng ngono. Kowe seneng. Ayo nyambut gawe nek seneng. Ayo nek nandangi nek sing apik-apik lho. Nek dadi sing apa ora mung sak karepku dhewe. Ya ora. Kowe ra meneng wae kok. Kowe iki ngewani aku. Terus aku sampean yo banten kok, Pak. Sampean mau duwe kok omah kok banten. Mbok syukur dene malah pen-pen kok sing diperang dibali. Oh, kowe kok nah. Lumbo ya toh. Sesuk iku nek mati ning 2 meter, Pak. Mboten dicoba mboten iku. Aku belum pengen mati. Aku belum kepengen nek wong-wong aku pengen yo ben. Jare wong sapa gandeng sampeyan kok sampun ngendika ngaten wau, mboten seneng kalih kula kalih Naya. Saniki kula tak lunga kalih Naya pun bali ke desa mboten apa-apa. Ayo nek rumah ya rumah aku nak seneng. Ya wis, awake dhewe kok iki. Ayo kowe. Ning kula li boten nuwun saking mriki niku awit ngeten iki. Kula ngenteni tanggung jawab kula pametu sing ajeng medal mangke. Nek niki mboten kula usi, mangke sing ajeng ngurusi sinten. Dadi kula kurang tanggung jawab. Ayo kowe nek kena bali ya. Kayak tenaga iki ping kowe. Kula kinten ning dadi srikuh teng dalan mboten tekan omah. Ora dijedeg lho, Pak. Ngrasake sampean. Ora dibuka wis ora dibuka. Oh, dingare sampean kok arep-arep dhewe. Ayo. Ya tidak mangsa ya nek kan tidak mangsa ya ora. Maka nek tekan iki bisa sampean seneni. Atur kula iki leres to. Jajar iki. Kali-kali kula to, Bang. Tegese jenengan niku lek ngakuat digilih kula niku ya tenanan ngeten. Hanya tenan to bingung yo pancen iki wae lurana. Biru di kramo. Adine sampean Pakasuripun Dek Arjo. Soal roy karena kerja niku saya iki mau. Penjara iki waras to. Kaya kabeh iki ketoke ya waras. Muga-muga paling sehat. Niku petake ya baru juragange lak ngaten. Monggo naik badhe matur. Pak ora badhe lurana dulu. Ayo ada sak dia to kau. Jarene mau ngarep-arep. Ayo ngarep nek oh yo wis. Aku ben takoni ajeng Paling ya sak sampean ki aku terus. nek wong lanang iki moro duwene ora golek tangan arep mau.
Lho, Apa Kak? kowe kok biyen acet kok. Jare wis 10 tahun ra ganti lagi. Barang yo lek wong desa ora duwe iki yo sandaran siji kanggo sesaki Kak. Iki kan yo anek dhewe. Lah itu jangan teko abang kok Kak. Nanti kalau sama itu mbok besangan itu kok tak nyuram-nyurame kok Pak. Oh, kok ben ra prihatin kok. Lah mongso Apa? ora kok sampeyan ki nek teko adine kok kaya ora ngaku adi tambuh ora weruh. Napa jenenge mari ngono kok Kak? Ayo, yo nek kan aku adikku aku yo iki adikku. Akhire Kok ndak tak nakoni kowe adikku to. nek dunia-dunia teko suara kepethuk niku lak ya dibageke syukur-syukur gaweke wedang. Kowe kepengin ngombe wedak to? Lah mesti to wong kula saking omah ya durung ngombe kok. Ra. Mira. Iki lero iki jaluk nganu iki. Jaluk wedang. Nang omah ora godhok karo bojone. Iki kula pun ngertos kepriyen pancen patake bangsa sore ngaten iki. Wah, wirah. Kene, gede tak delok. Nak sing disikani mak lelur to Pak. Lelur Tak delok wedange kok apa. Iku lihat asline kula napa Iki kan sing Pak. Ayo. Tegan. Udah. Iki ora kulino ngombe legi. Mesake ilate ndak kasak. Oh iya. Wah. Iki lek gawe konten diganti kira. Oh. Apa ditang digomblok buki ndak butek-butek. Bukan tidur nih ning jero. Yo tahu dene wong aku lak. Kowe iki kok ngene iki. Oh. Tak kira barang iki gede. Iki mau tak amon ripotas apa? Kok rasane kaya wedang kaya kecereng. Oke, tekan wis seminggu kae lah. Barang sing ayo godakan ini adin lagi moro ganti paitan. Ayo. Kowe balik lae. Ya. Kok gak make up sing kental ya ora? Iki lele kan. Gumen tenan. Gawangsa Piye? dingene nang aku tekan kene iki ora perlune kan. Apa? Anire duit kan. Aku tak pesen yo. Kowe moro ndene kena ning ra kena golek utangan kuwi. Jadi kowe iki kakangku duwe kan. Ayo kakak. Weh, Ini kayak di desa. Ora yo. Nek kowe iki nekku duit yo nekku. Ayo tak bagai ini nek yo tetep nekku to. Kowe kok ora wangsulan karo lanang iki. Buat manut ora ono barang mesake barang. gawangsa Apa? koyo ora kelingan kan. Ditinggal wong tuwa, wong loro kon urip bebarengan sing rukun malah wis sia-sia kalah kok kan. Aku ora gunane wong wis ra ono dipikir niku nggih leres jregane. Mriko
matur kula neksen. Nah, Bapake jenengan ngendika, sesuk nek aku wis ra ono, do mripo bareng sing ngatur ana pangan dadi pangan, ana rejeki dadi bagi karepmu. Ngendikane bapake jenengan ngoten. apa nek ora wonten seksine to, Kak? Alah, wong wis matur wah biasa. Wong ku bakat iki urip ngene iki. Wong malu lho bakat. Ngendikane wong sing ora ono ki nek ora di esoke mati lho, Kak. Walake aku yen. Kowe ra ngerti to? Walake yen kaya simbok tak jebulke kaya kaya walate. Ora ono pang. Walake basa panganan apa? Iya, iya. Angel kadang-kadang kata-kata. Aku tadi jujur kok di. Kalau yo bingung rasake saiki wis rumangsa sugih apa-apa eneng Anak bingung yo nganti sawah ini sapa-sapa ditukoni sakniki seleli karo adine Terima-terima kan ya dulu. nek ra kepun ora ngopo. Duwe-duwe aku. Pak. Ini dulu sampean. Dulu anak tak Dulu sampean. nak biyen kecil cilik. Nek duit ra beda. Beda nek duit iki nek yo nek dhewe. Ayo ra madu duitku. Ah, kok seneng man. kawasa nek jenengan wis ora ngutang tapi tenan Ra. ya ngono aku pilih dua kan kanggo liwat ning kedung di desa kono kan Wis ora. itu Nek iki lho dolan nek nggon pernatane lho. ana pernatane kepiye kan Ana pernatane. Nek jarak iki nganti pedho. Siji wae ijole nyawamu lho. kuwi ping senar siji Wis siji sing nggo jaminan nyawaku nyawamu. Aja ora jarak buka. Ate kuwi buka duwe. Terus sing ana loro. oh bersih kan iya nopo Esok kowe iki nek entuk nek iki jarak ora tak buka iki. oke Nek entuk iki Pak, kuwi diparo. Buparo Ah iya. Nanti kalau kemana nih Pak? jenengan iku nopo kekurangan kok Pak Kalau radio Pak ini jual Pak. kebangetan jenengan kita ayo ayo dhewe tak jotek Jadi dhewe kasih dia kalau video kasih video lalu kata video. Yo, wong iki tak makan kok ben prihatin. Ben prihatin kowe yo. Tak apa yo kowe. Nek ora prihatin kowe ngerti to? Ora prihatin omah kae. Omah gede kae. Bukan apa, sore iki jeneng plastik. iki yang terus apa yo ora ono cara liyane apa jenengan yo kelingan zaman semono bapak ninggali terus muni sitae nggo jaminan nek yo semono kok Ora sampe duwe sakit. Rasa kok yo niku iki dalane wong tuwa kan Waduh berapa? Tujuh tripun ya, sampai wis mantep kowe ngampil. sejalipun disampun Ya, yang lebih uga sampean mantel adaptasi oleh baru kae kuwasa. alah tenang kita pernatane koyo ngono kuwi Ayo, aku dulu ora. yo kabeh saat di sekolah rumah lihat lagi buat lain kok terus aku yo pantes angkot kita tak angkot kita kita yo coba ya
oke, sudah jauh. Oh, Pak, di Jawa. Ah, juga Jawa. Ngomong hati-hati loh. Hati-hati ya lo. Bapak itu lagi pada gaya hewan-hewan karena menurut dari larang karena kayu yang sama di lain soal orang ranking dulu tak popo kan iki buku dan kesuwan yang dibikin yang sedang diluar kai masih jalur pabrik yo kayu sudah kali dari aku baru pabrik ini Ayo.